Werkudara. Wong urip ana ing alam padang iki sing digolek apa mung kejaba tentreming rasa. Mongko sing jenenge rasa tentrem ki mau mewatone ya mung gampang siji wong supaya tentrem kudu gelem urip apa anane. Angka loro urip ikhlas nrimo marang kahanan. Angka telu aja sok seneng meksa karo kodrat. Sing angka papat aja kulino iri drengki karo ketrimaning wong liya. Yayi kula Prabu. Apa sing dadi ature Yayi Kresna ki mau pancen ora ana sing salah. Malah kepara pun Kakang melu sinau marang apa sing dadi dawuh Yayi Kresna. Wong urip kuwi siji supaya semeleh rasane kudu siap urip apa anane. Angka loro kudu ikhlas nampa marang kasunyatan. Angka telu aja meksa marang kahanan. Lah sing angka papat iki sing gampang diomongke, gampang diucapke ning angel dilakoni. Ya kuwi aja sok iri karo ketrimaning wong. Lah iki sing angel iki. Mergo lumrahe lho iki, lumrahe iki umume lho, iki umume nggonku kono yen kene mbuh. Wong Mandura ki rata-rata anggere ana tanggane seneng ki tangga sijine ki malah ora seneng. Ana tanggane iso ngedunke Honda ngono ki tanggane mriyang. Wong pengajian ki lho, pengajian maune ki rukun. Anggere ana salah sijine ibu-ibu sing nganggo gelang rada gedhe ngono kuwi sing sijine terus ora gelem melu pengajian. Kuwi nggonku lho, kuwi nggonku. Mbok nek kene. Mula wingi kae ana pas bar sasi Ramadan rak ya umume to, ngancik Ramadan sepuh arep bodo, arep sawal kuwi ana sing borong kulkas. Ana sing borong mobil, ana sing ngedunke Honda. Ngono kuwi tanggane sing ora iso tuku kuwi malah setruk separo lho piye. Terus kowe iki hubungane iki apa? Ngono gumun aku. Lah inggih lah iya, mulane iki nek syarat telu kuwi gampang, sing papat kuwi pancen gampang diucapke ning angel dilakoni. Nek lumrahe nek nggonku kono kuwi rata-rata wong kuwi seneng weruh tanggane susah, ning susah nek weruh tanggane seneng. Kuwi ngono kuwi. Lah inggih menika kedahipun kedadipun dunung-dunungaken kedadipun ripih supados raos ingkang iri drengki kala wau mboten saged ngombro-ngombro. Sire ya ngono sire. Ning pancen jenenge wong kok di, ya toh. Wong ki ora ngerti kabeh. Ana paribasan jeroning kedhung kena dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti, ya toh. Mulane aku ki nek karo tangga teparo ki aku wis ngandani karo garwaku. Mbak Yumu Dewi Rawati ki tak kandhani aja sok seneng ngrasani karo wong. Yen duwe masalah aja seneng cerita karo wong. Luwe-luwe wadon karo wadon ki sing ati-ati, mergo ana unen-unen bunglon kuwi siji nggon siji werna, ya to. Sing jenenge kewan bunglon kuwi siji nggon siji werna. Nemplok nggon tembok ireng melu ireng. Nemplok nggon wit ijo melu ijo. Nemplok nggon godhong kuning melu wernane kuning. Mula ati-ati. Mbok critani kowe ngrasani kono, mantuk-mantuk melu ngrasani, ketemu karo sing dirasani kok yo ngomong, kowe dirasani kae iki ngono kuwi. Bunglon kuwi sipate siji nggon beda warna, mula kudu sing ati-ati. Menika ayo Mbak Yumu Irawati. Inggih. Werkudara apa? Apa kira-kira Yai Werkudara wis bisa nampa apa sing dadi kandhanipun Kakang iki di? Iya. Tur meneh Werkudara. Ngadepi lelakon kaya ngene kowe tak jaluk aja kelangan kiblat. Merga menungsa karo makhluking Gusti Allah sak liyane kuwi mau beda. Menungsa kuwi mau kocape makhluk sing paling sampurna, beda karo kewan. Bedane apa? Menungsa kuwi mau diparingi jenenge agama. Angka loro menungsa diparingi piranti moral,
angka 3 jenenge akal, angka 4 rasa isin. Agama kuwi pranatane Gusti kang ngakarya jagat ingkang ditulis dadi kitab suci agama. Pamrih apa supaya menungsa kuwi bisa lumaku slamet donya tekan akhirat kuwi agama. Iya. Lah terus moral ki apa di? Moral menika wujud budi pekerti hati nurani. Lajeng akal menika pambudidayanipun menungsa kangge ngudari dhateng pacobaning jagat. Yen aku kena masalah iki kudune kaya ngapa? Yen ana kaya ngene kudune kepiye? Menika akal. Ingkang pungkasan rasa isin. Lah menawi kewan Koko Prabu, kewan menika upaminipun tikus. Tikus menika menawi dipun racun pisan pindho mati. Ning angka 3 tikuse wis ngerti nek niku racun mboten badhe dipangan. Oh iya bener. Tikus kae ambak kewan kae pintere ora ilok-ilok. Lah wong tak kei pasangan ngono sing keceklik malah aku dhewe kok piye? Tikuse wis ngerti, kuwi jenenge tikus wis duwe akal, inggih. Lah terus sing paling bedake wong karo kewan ki apa? Rasa isin. Menungsa niku kudune duwe rasa isin. Mila ta menungsa niku lahir blejet uda ning sasampunipun alit tekan dewasa mawi klambi. Liripun kados pundi menungsa menika gadah rasa isin nutupi dhateng wirangipun mawi rasukan, mawi ageman utawi mawi klambi. Lah menawi kewan menika mboten lahir jebrol nganti tuwa dadi lan modare kewan boten wonten ingkang mawi klambi. Upama ana kethek kathokan niku sing ngathoki wonge dudu kewane. Wo iya ya. Nek wong kuwi duwe rasa isin, nek kewan ki ra duwe rasa isin. Nggih. Lah terus nek ana wong nganggo klambi nindakake apa wae ning kok ora duwe rasa isin ki berarti apa kuwi? Inggih, menawi wonten tiyang ingkang tata gelar mawi ageman tapi tindak tanduke ora ngerti tata krama, ora ngerti wates-wates mempre sepira, niku jenenge nggih kewan ya to? Inggih. Nah iya. Dadi nek ana menungsa sing ora duwe rasa isin, tumindak salah ning malah bangga dipamer-pamerke ya to? Wis salah ora rumangsa isin malah pamer karo wong liya, kuwi jenenge tata gelar blegere menungsa ning jeroane ya kewan kuwi. Inggih. Merkudara apa? Wong jaman saiki iki pancen aneh kok Di. Jaman saiki iki jaman edan. Orang edan ora keduman, melu edan nyatane ora tahan nanging mboya keduman milik. Padha kaliren mekasane nanging bejo-bejane wong kang lali sih tetep bejo kang iling lan waspada. Jaman saiki wong jujur kuwi malah dianggep dadi wong sing tolol. Ana wong sing lugu tumindake malah dianggep dadi wong bodho. Semono uga ana wong sing sipate polos malah diarani dadi wong goblok. Iya, pancen jamane dan iki ngono kok ditenan. Kabeh kudu melu mbyaing kahanan. Nek saiki iki wong becik malah disirik kok Di. Wong angkara murka malah kancane akeh balane. Inggih. Terus aku kudu piye? Perkara Janaka lunga saka negara Ngamarta aku kudu piye? Janaka wis minggat sesasi ora bali. Yayi, apa kowe iki lali to karo tabete adimu Janaka? Wong kowe iki ya kakange. Janaka kuwi duwe ciri sing saka lair ora iso dipisah lawan uripe. Apa? Iku Haldaka. Payu katiuping rana sing angka 3 sing pungkasan wanita dinalu krama. Kuwi karepe apa? Siji, wiku Haldaka. Wiku ki tegese pendhita utawa wong pinter. Haldaka ki gunung. Anggrana wong pinter, wong sing bontos kawruhe babagan kebatinan utawa agama utawa babagan kanuragan utawa kasekten, mongko Janaka kok nganti krungu. Nadyan to wis pinter wis sekti, Janaka mesti bakal budal goleki marang pendhita ki mau. Nadyan to munggah gunung medun jurang lan tekate ora bakal bali yen durung nganti bisa kongsit tapis tuntas nggone nyecep marang kawruhe pendhita utawa wong pinter ki mau. Kuwi jenenge sifat wiku Haldaka.
Iya. Angka loro payu katiuping rana. Payu ki tegese geger. Payu ki tegese katiuping rana ki geger-geger ana pawarta geger-geger. Angger ana kerusuhan ing ngendi wae. Sing bisa nentremake ora ana liya kejaba wadimu si Janaka. Kae iki satriya lelananging jagat. Mula saben ana masalah ana ngendi wae, aja kok ana Madyapada kahyangan wae sing nentremake mesti adimu si Arjuna. Iya. Terus sing angka 4 ki lho sing rada menggelitik nomor 3 apa ki mau? Wanita dinalu krama. Wanita ki tegese wong wadon. Dinalu bengi, krama rabi. Kuwi werdine piye, Di? Lah, Janaka kuwi sipate nadyan to bojone wis akeh. Anake pirang-pirang demenane ora kena diitung. Ning angger krungu apa kuwi ning gunung, apa kuwi ning desa kok krungu ana bakul pecel rada alus bathuke gitu. Kok krungu ana wong wadon rada abang lambene. Mesti digoleki karo wong siji kuwi sing jenenge Janaka. Lan ora pati-pati marem, ora pati-pati bali marang negara yen durung nganti palakrama karo piyai putri ki mau. Tembunge adimu ki mau satriya Tukmis. Wo. Rungokno Werkudara. Adimu ki Tukmis. Penyakit awit biyen ora mari-mari. Ya kowe barang kuwi kok. Aku wis ora piye ora kok bojone 3. Sopo? Lah Antarja Gatotkaca Antasena kuwi anak 3 mbarep kabeh. Ayo. Sing siji Antarja kae bojomu jenenge Nagagini metu Antarja. Angka 2 kowe rabi karo Arimbi metu Gatotkaca, kowe rabi karo Urangayu metu Antasena. Ya ta? Kowe ya padha ndene. Ngono kok ngeloki adine. Menawi kula mboten kowe ya padha nek bojomu 3 ngono kok. Bojomu ya 3 to. Setyabama, Rukmini ora kabeh bojomu ana 3. Iki wong semene iki jujur wae. Wong lanang sing ora Tukmis, wong lanang sing setya karo bojomu siji iki mung aku, ya to. Mung aku tok. Mula bejo-bejane kae Mbak Yumi Rawati kae dadi bojone Baladewa ndang ngomong apa tau? Apa tau krungu aku duwe demenan liyane sak liyane Mbak Yumi Rawati apa ana? Ora ana. Anakku ya mung siji si Wisata kae. Ora ngandel. Ayo, wong lanang semene jajal sing HP-ne ora nganggo kata kunci iki nek liyane aku apa ana? Coba, ayo. Ya ngono apa ora? Inggih. Lah iya. Wis ora rasa padha ngeloki karo Arjuna wong ya padha ndene rasa padha dumuk-dumukan irung. Werkudara apa? Ning percaya ya Di, Arjuna tetep isih urip. Sebabe iso nemtokake yen Arjuna isih urip. Merga Janaka kuwi Pandhawa cacahe kudu 5. Sangka nyebutake Bratayuda Jaya Binangun kuwi perange Pandhawa karo Kurawa. Mongko Bratayuda durung dadi. Nganti saiki Bratayuda durung dadi. Mula Yayi, nadyan to adimu Janaka ibarate sedina ilang ping 50. Nang yen Bratayuda perangi Pandhawa karo Kurawa durung kelakon, kena dipesthekke adimu isih urip tur mesti bali Yayi. Kagyatri sangka pirangu rinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Dosang retnaning bawana ya situkang walang adi. Wah, Kresna kakangku. Apa Di? Ora ketang sethithik rasa breku wis ana sing nambani. Muga-muga sing dadi dawuh Kresna kakangku bisa mbabar kasunyatan. Tak totohke jiwa ragaku kena tak pesthekke yen adimu Janaka isih urip entenana ora semene bakal ana tandha-tandha saka jagat. Munggo ana ngendi papan durunge adimu si Arjuna Yai Werkudara. Tan samar pamoring sukma
Pumasanya pratangga winduyat amun-amun reku mambang maletih mancolot putu sing sewangun nuwun amit-amit pasang palimantabi ila dina tinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang kula ingkang sowan sinipun iya jagat dewa Bathara durung rampung nggonku geneman lawan kadangku Werkudara Koko Prabu Mandura ana sipating menungsa munggah sitinggil negara Ndrawati Kisanak mesti wae ingsun durung tambuh merga nembe iki ingsun weruh mula iras pantes mernahke panjenengan kuwi sapa yen ratu ngendi jejulukmu sapa pripun lho panjenengan ki upama ratu ngendi jejulukmu sapa Sang Prabu kula budal kala wau jam 5:30 sonten ola wong budhek to iki lho wong budhek kok medhaya ki ora sing ndek omahku malah komeng iki coba rada diseroke rada diseroke Sang Prabu kowe iki jenengmu sapa saka negara ngendi ngaku kowe sapa ora wit mau lir takon lho ngandel to slensa to menawi aku kalian kula menika sanes Narendra kula menika namung dapur patih saking negari Ngawau Langit sudi mastani kula Sang Mahapatih Kandiyaksa Patih Kandiyaksa nggih napa leres mriki menika ingkang dipun mastani negari Ndrawati tuwin sampeyan ratunipun ingkang jejuluk Prabu Kresna nggih iya kepara nyata kene iki negara Ndrawati lan ingsun Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna salah dalah wah iki sembah nuwun dalah nyuwun pangapunten Sang Prabu kula menika patih saking negari Timbul Taunan kula dipun utus kali ratu Gusti kula kowe diutus karo ratu Gustimu nggih ratumu jenenge sapa Prabu Badrayaksa ratu kula menika jejuluk Prabu Badrayaksa kula dipun utus kalih Prabu Badrayaksa kineng sowan wonten negari Ndrawati ngadhep ngarsa paduka Sang Prabu dene perlunipun sowan kula wonten mriki ingkang sepisan kakang kula nata Ngawau Langit Prabu Badrayaksa kepingin memitran kepingin mbangun kekadangan paseduluran kalian nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna menapa kinten-kinten dipun tampi niat ratu kula ingkang kepingin mbangun sumitran kerjasama kali panjenengan iya ingsun ora bakal kabotan wah nggih matur nuwun nanging apa nanging ratu Gusti kula Prabu Badrayaksa menika gadah panyuwunan langkung rumiyin duwe penjalukan nggih kanggo sapa nggih kangge sampeyan niku lho wong sing nganti ngajak kekadangan bangun kerukunan ki ratu Gustimu kok malah ratu Gustimu sing njejaluk nek cara negara kula pancen ngaten niku pakeme nggih negara kula pancen ngaten niku cocok nggih monggo mboten nggih mboten napa-napa oh iya ora dadi boyo pangapa-apa sing dadi penjaluke ratu Gustimu apa menawi paduka Sang Prabu Kresna kersa nampi ratu kula Prabu Badrayaksa dados sederek panjenengan mbangun paseduluran mbangun pasumitran kalih negari Ndrawati miwah negari Ngawau Langit wonten syaratipun ingkang sepisan paduka Sang Prabu Kresna kedah ngulungaken negari Ndwarawati saisi-isinipun menika syarat ingkang sepisan paduka Sang Prabu Kresna kedah maringaken negari Ndrawati saisi-isinipun
Angka kalih menika langkung gampil. Panjenengan kondhang kaloka Ratu Wicaksana gadah garwa cacahipun 3. Dewi Setyabama, Dewi Rukmini kalian Dewi Jembawati. Leres to? Iya, kok wis ngerti? Mun mawon mun ngertos ratu kula. Sambung rapete apa ngrembug marang garwaku. Kekarepan ratu Gusti kula, syarat ingkang angka kalih garwa sampeyan sing cacah 3 niku ajeng dipun nampil. Ajeng disilih. Mboten dangu lah paling nggih 40 dina mawon. Garwa sampeyan ajeng disilih kalih ratu Gusti kula mboten dangu namung 40 dinten mawon. Mangke nek ratu Gusti kula niku mun marem nyicipi bojo sampeyan ajeng dibalekke wutuh ora cuwil sithik-sithik pripun? Kita-kita dipun tampi napa mboten? Coba muntap lir kinetop. Coba bang mawi ngomongis. Kumedhot padone latine trokocak ngondaran direng. Kresna wonten dawuh Prabu, aku tak makili kowe ya. Inggih, ora suwe-suwe sedhela wae. Ratu Sabrang jenengmu sapa? Lho. Paduka menika sinten? Saking pepungkuran kok lajeng majeng tigang jangkah wonten ngarepane Patih Kandiyaksa. Aku takon kowe sapa? Sapa? Nami kula Patih Kandiyaksa. Kandiyaksa? Nggih. Paduka menika sinten? Lek nomor mripatmu jarangan gopokmu. Aku sedulure tuwa Prabu Kresna, Nata Mandura, Prabu Baladewa, Kusumawati Kita, Wasi Jaladara, Prabu Anom Karsana, Kakrasana, Halayuda ki aku wonge. Oh. Ratu pundi? Ratu Mandura. Oh, wong Madura to. Nggih. Wonten menapa Sang Prabu Baladewa? Ngerti ya? Yen pancen ratu Gustimu sing jenenge Badayang saka pengin bangun pasumitran lawan negara Ndrawati kudune cacane ora kaya ngono kuwi. Mula yen kira-kira patrapmu tindak tandemmu ora cocok karo patrape wong Jawa, yen ora tak elekke kowe ndang Bali yo. Kowe ndang Bali yo wis ora usah dadak sedulur-seduluran. Ora usah dadak bangun kekadangan, ora usah kerjasama, bel kedes. Aku sedulure tuwa ora nrimo. Ing atase kowe arep seduluran kok dadak ngancam ngincim marang Narendra Ndrawati, aku sing ora nrimo. Menawi paduka wonten mriki namung sederek sepuh nyuwun pangapunten. Kula sowan mriki mboten sowan panjenengan. Kula sowan mriki menika sowan kalih Ratu Ndrawati, asmanipun Prabu Kresna, sanes Prabu Baladewa mila. Nadyanto namung sekecap rong kecap menawi ingkang paring dawuh menika Nata Ndrawati menika ingkang badhe kula dadosaken paugeran. Nadyan 1000 mahewu-ewu kaya betet ngendika sampeyan mboten badhe kula rungokake, mboten badhe kula reken merga sampeyan dudu Ratu Ndrawati. Nyampar pundak nyebet talian parat Nata Mandura ditantang. Ini arep geger ajane papane metu njopo. Wah, ayo. Besok wani saiki wani tumplat-tumplat bongkot celeng kebape. Ayo. Dara apa? Iki kok malah dadi rame iki piye? Aja kaget. Wis ngerti sipate sedulurmu Baladewa ora kena krungu tembung sing ala. Tak kira wis sepuh ki wis mari, malah saya ndadi. Terus karepmu piye? Perkara Janaka mengko gampang, ning aku njaluk tulung lawan si Adi. Apa?
Pun Kakang percaya, mati Kandiyaksa kae ora ijen mesti nggawa wadyabala akeh. Kang bakal ngepung negara Ndrawati lan aku wis krasa. Sejatine gunemane ki mau mung kanggo sinamun samudana. Ning sejatine mati Kandiyaksa ki mau kepengin jarah, kepengin jajah negara Ndrawati. Sawetara aku njaluk tulung Si Adi slametno negara Ndrawati bobol borot lelakon praja. Tak pasrahke marang sira Yayi. Yo, tak budal dina iki. Sing ati-ati Yayi.